سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin was-sahabati wal qarabati wat tabi'in wa tabi'ut tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa khususan lil muallif hadzal kitab Asy-Syaikh Muhammad bin Abi Bakar Al-Mas'ur bil Musuri wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fi daraini amin wa li masyayikhina wa li ustadina wa li jami'il awliya fil Indonesia wa li jami'il awliya fid dunya radhiyallahu anhum wa an sayyidi sadati sufiyatil muhaqqiqin wal ulama'il amilin wal aibatil mujtahidin Allah ta'ala yahmina bihi mayatihim wa yumidduna bimadadihim wa yanfa'una bibarakatihim wa anwarihim wa asrarihim wa ulumihim fid dunya wal akhirah wa li qada'i hajatina min hawaiji dunya wal akhirah sallallahu maqasidana wa yassarallahu umurana umuradana wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang insyaallah pada malam hari ini kita masih diberikan kesehatan dan kesempatan kepada Allah. Malam ini insyaallah kita akan menghatamkan kitab Usfuriyah, karena sekarang kita sudah masuk pada hadis yang ke-38. Berarti tinggal 2 lagi, isinya ini kan 40 hadis, 38, 39, terus 40 yang terakhir. Kemarin terakhir kita membahas tentang kafaratul majlis, artinya doa penutup majlis. Dengan doa tersebut harapannya ketika kita berada dalam satu majlis, keluar dari majlis kita sudah mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekarang kita yang akan memasuki pembahasan yang hadis yang ke-38 yang isinya itu tentang doa ya Hanan ya Mannan. Doa ya Hanan ya Mannan. Ada penduduk neraka yang berdoa ya Hanan dan ya Mannan. Baik, kita bacakan bismillahirrahmanirrahim. Waqad qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fi daraini amin amin wa ya mujibas sa'ilin. Al hadisu utawi hadis as-saminu kang nomor 8 wasalasuna lan 30 wasalasuna lan 30 an iku an Sa'id ibni Abi Burdah, dan riwayatake saking Sa'id bin Abi Burdah an abihi saking bapake Sa'id bin Abi Burdah anin Nabi, dan riwayatake saking Kanjeng Nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam annahu satemene Kanjeng Nabi iku qala dawuh sinten Kanjeng Nabi qala dawuh sinten Kanjeng Nabi qala dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sinten Sa'id abihi qala ing dawuh qala dawuh sinten Kanjeng Nabi qala dawuh sinten Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam idza jtama'a dalam arekalane kumpul sapa ahlun nari ahli neraka finnari ing dalam neraka wa ma'ahu lan iku tetep sertane ahlun nar man utawi wong sak kang ngersakake sapa man sak kang ngersakake ing man sinten Allah ta'ala
ta'ala alamuhu luhur sinten Allah min ahlil kiblati saking ahlil kiblat. Jadi ketika Allah ternyata di neraka itu kalau orang kafir jelas masuk neraka. Tapi kalau orang yang muslim itu sebenarnya pasti masuk surga. Wis tok yakino pasti masuk surga. Cuman ada orang dari golongan ahlul kiblat sing pangeran sik ditakdir karo nyicipi neraka. Ya, ada di antara ahlul kiblat yang memang ditakdirkan oleh Allah untuk bisa nyicipi karo neraka. Tapi kita semoga yang hadir di sini itu masuk pada golongannya orang-orang yang gak diparing nyicipi neraka. Nah, karena bisa jadi kita itu akan keluar dari alam kubur. Kalau cerita kemarin bisa jadi kita sudah dalam kondisi bersih dari semua dosa dan bersih dari semua dosa dan bersih dari semua sudah mendapatkan pengampunan dari Allah Subhanahu wa taala apabila nakutune awake dhewe tetap ngelakoni perkara api. Makanya kalau ingin seperti itu kita harus memberikan contoh yang baik. Tuh. Tapi insyaallah lah kita masuk pada ahli surga lah. Sing ditakdir mlebu neraka. Qala dawuh sinten al-kuffar. Qala dawuh sinten qala ngucap sapa al-kuffaru wong kafir lil muslimina maring wong muslim ya. Tapi karena orang kafir semua jin iblis yang masuk neraka ya kan itu di bareng karo ahlul kiblat atau orang muslim. Yo ono sing dilebokno karo pangeran di neraka tapi bakal dijupuk maneh karo Gusti Allah. Nah, ketika orang kafir itu melihat bahwasanya masih ada orang muslim yang masuk ke dalam neraka, ya kan? Qala berkata sapa al-kuffar, qala dawuh qala ngucap sapa al-kuffar wong kafir lil muslimina maring wong muslim kang den takdir mlebu neraka. Alam takunu apa to ora ana sapa sira kabeh iku muslimina golongane wong muslim. Qalu jawab sapa muslim bala iya bener. Qalu jawab sapa kufar fama alna ankum fama moko utawi apa fama alna moko ora nyukupi angka fama moko utawi apa iku alna Fama alna moko ora cukupi angka angkum saking sira apa islamukum Islam sira kabeh. Jadi ketika orang kafir itu di neraka bertemu orang muslim itu ditanya, "Loh, jadi awakmu Islam? Katanya kamu Islam. Tapi kok ada di neraka? Lalu ada apa dengan Islammu? Kok tidak bisa menyebabkan kamu masuk ke dalam surganya Allah, tapi justru membuat diri kamu masuk neraka." Jadi angger duweni Islam, insyaallah neraka itu gak bakalan ketut. Insyaallah surga ketok di ngarepane motor. Makanya kata Sayyidina Ali, tamamun nikmati al-mautu alal Islam. Jadi sempurnanya kenikmatan yang diberikan oleh Allah itu adalah kesanggupan kita mati masih dalam keadaan muslim. Waqat sirtum hale teman-teman dadi sapa sira kabeh muslimin iku ma'ana sertane kita finnari ing dalam neraka. Apa yang kurang dengan Islam kamu sehingga kamu tetap bersama kami di dalam neraka, kata orang kafir. Lalu kemudian Qalu jawab sinten muslimin kanat ono lana kedue kita apa dzunubun pira-pira dosa. Kanat ono lana kedue kita apa dzunubun pira-pira dosa. Fa'ukhirna moko den patrapi utawa den siksa sapa kita biha sebab dzunub. Fasami'a moko krungu sinten Allahu Allah ma ing barang qalu kang padha ngucapake ing ma sapa kufar ing ma fa amara moko nuli perintah sinten Allah bi ikhraji
bi ikhraji man kelawan ngetokake wong kana kang ana sapa man iku min ahlil kiblati saking golongane wong ahlul kiblat fa ukhriju maka nuli dentokake sapa ahlul kiblat falam maro amoka ing dalem are kalane ningali sapa al kufaru wong kafir sapa al kufaru wong kafir dalika ing mengkono-mengkono ikhraj qalu padha ngucap sapa kufar ya laitana do kecelokan kanggo ingsun ya laitana menawa kita ya laitana menawa kita iku kunaono sapa kita iku muslimina padha Islam Fanakhruju moko sebabe dentokake sapa kita kama ukhriju kaya oleh dentokake sapa muslim summa qara'a moko nuli maca sinten Rasulullah sallallahu taala alaihi wasallam rubbama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin rubbama yawaddu terkadang demen utawa pengen sapa alladzina wong akeh kafaru kang padha kufur sapa alladzina laukanu drapun ono lamun ono sapa kufar iku muslimina iso padha mlebu Islam buat ing dalem wektune dunya alam takunu Qala dawu sinten an-nabi Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Jadi ketika Allah mendengar bahwasanya orang muslim yang ada di neraka itu dikatakan oleh orang kafir, kenapa katanya kamu muslim tapi kok masih masuk ke dalam neraka, kan tidak ada bedanya dengan saya gitu. Kenapa kok kamu masih ada di dalam neraka? Akhirnya Allah mendengar apa yang disampaikan oleh orang kafir. Allah memerintahkan semua penduduk surga atau ahlul kiblat yang masih ada di neraka coba segera keluarkan. Nah, ketika dikeluarkan itulah semua orang kafir itu merasa menyesal yang begitu mendalam, seraya ia mengandai-andaikan seandainya pada waktu dia di dunia bisa masuk Islam. Nah, oleh karena itu Nabi terus membacakan sebuah ayat, rubbama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Jadi itu ucapannya orang kafir nanti di neraka ketika mereka melihat penduduk surga yang ada di dalam neraka itu dikeluarkan oleh Allah. Qala dawu sinten an-nabi alaihi salatu wasalam fi haditsin ing dalam hadis akhir kang meneh idza kana ing dalam are kalane tinemu apa yaumul kiamat dina kiamat yatufu bakal mubung sapa Jibril malaikat Jibril arba'ata alafin kelawan papat pirang-pirang arba'ata alafi amin papat petang ewu tahun Fayasma'u moko nuli krungu sapa Jibril finari ing dalem neraka sautara julen ing suarane wong lanang min ummati saking umat ingsun. Ini ceritanya Rasulullah. Yaqulu hale sering maca sapa ummati ya Hanan ya Mannan ya Dzal Jalali wal Ikram ya Hanan ya Hanan dozat kang welas ya Mannan dozat dozat kang paring kanugrahan dozat kang akeh kanugrahane ya Dzal Jalali zat kang duweni keagungan wal ikrami lan zat kang duweni kemuliaan ya Hanan ya Manan ya Dzal Jalali wal ikram. Itu doanya ahlul kiblat selama 4.000 tahun ya 4.000 tahun arba'ata alafi amin 4.000 tahun. Ono nek rokok 4.000 tahun meskipun zikir ya koyoke sedeng gitu. Sedeng ireng gitu. Kala jadi setiap hampir sering malaikat Jibril itu akan senantiasa mengitari neraka. Jadi terus akan kontrol neraka. Malaikat Jibril itu akan mengontrol neraka. Meskipun malaikat Jibril kan
panggone di surga kumpul karo Rasulullah kan. Tapi malaikat Jibril punya pekerjaan itu sewaktu-waktu pasti akan nyiteri melihat-lihat ke neraka. Kemungkinan ada ndak umatnya Rasulullah. Nah, orang ternyata di neraka itu ada orang yang berzikir dengan kalimat ya Hanan, ya Manan, ya Dzal Jalali wal Ikram. Lah malaikat Jibril itu mendengar itu. Setelah beliau mendengar itu, pola dawuh sinten Kanjeng Nabi, itu ceritanya Kanjeng Nabi. Fayahti moko nekani sapa Jibril malaikat Jibril wa yasjudu lan bakal sujud sapa malaikat Jibril indal arsy ing dalem ngisore ars. Fayaqulu moko nuli ngucap sinten Jibril. Ya Rabbi, maring Gusti Allah, ya Rabbi do pangeran ingsun asmi ukrumu asma'u krungu sinten ingsun. Asma'u krungu sinten ingsun finari ing dalem neraka, sauta rajulin ing suarane wong lanang. Minal muslimina kang saking wong muslim yaqulu halai ngucap sapa rajul, ya Hanan, ya Manan mundu arba'ina alfi amin. Mundu arba'ina awit mongso 40 apane alfa amin 1000 taune. Wa ini lan sak temene ingsun iku alamu ngerti sapa ingsun annahu sak temene rajul iku min ummati Muhammadin setengah saking umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wih, dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad. Wis ana 40.000 taun den neraka isih digoleki karo malaikat Jibril ya Allah. Wa annaka lan sak temene Tuhan ya Rabbi do pangeran ingsun niku takrifu pirsa panjenengan as-sadaqata ing kancan as-sadaqata ing kekancan baine ing dalem antarane ingsun Jibril wa baina Muhammadin lan ing dalem antarane Kanjeng Nabi Muhammad. Wa inni lan satemene ingsun iku himu demen sapa ingsun an asna ing yen to agawe sapa ingsun fi makani Muhammadin ing dalem panggonane Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salam ma'rufan ing barang kang bagus. Wa inna rajulan la satemene iki wong lanang min ummati kang saking ummate Kanjeng Nabi Muhammad iku finnari tetep ing dalem neraka. Syafa'ani fihi mugi nerima syafaat panjenengan ing ingsun fihi ing dalem urusan rajul. Fayaqulu moko nuli jawab sinten Rob ar-Rabbu pangeran jalla kang agung apa jalaluhu kaagungane Rob. Syafa'tuka maring syafaat sapa ingsun ing sira Jibril fihi ing dalem urusan rajul. Wa wahabtu lan nyerahno sapa ingsun ing rajul laka kanggo sira. Padhar moko budal sapa sira ila malikin maring malaikat Malik khazinin nari kang dadi penjagane neraka. Wa kullan ngucap sapa sira Jibril lahu maring Malik yakhruju ngetokno sapa Malik drapun ngetokno ngono balik. Wa kullahu yakhruju ngetokno sapa Malik ing rajul laka kanggo sira. Wa yatfa'ulan menehake sapa Malik ilaika maring sira. Fayati moko nekani sapa Jibril malaikat Jibril ila Malikin maring malaikat Malik. Wa yaqulu lan ngucap sinten malaikat Jibril Allah taala saat temene Gusti Allah taala ale mohon sinten Allah wa paring sinten Allah li kanggo ingsun fulanan ing dek wong suwiji fakhruju moko ngetokno sira Malik li kanggo ingsun fakhruju moko ngetokno sira Malik rajul li kanggo ingsun Jibril maksudnya minan nari saking neraka wa jafa'u moko nuli menehake
sapa watma'u lan menekno sapa sira ing rajul ilaya kanggo ingsun. Kala dawuh sinten Kanjeng Nabi, fayadkhulu maka nuli mlebu sapa malikun nari, sapa malik malaikat malik annara ing dalem neraka. Fayatlubu maka nuli nubre goleki sapa malik ing rajul alfa amin ing dalem 1000 taun. Fala yusadifu tetapi ini ora nemoni sapa malik ing rajul. Fayakhruju maka nuli metu sapa malikun malik. Wayaqulu lan dawu sinten malik, ya Jibril, inna jahannam sak temene jahannam iku zafarat umuk zafarat umuk apa jahannam zafrotan kelawan umuk kang banget, yakni ngersakne sapa malik ghallat ing umuk apa nar utawa jahannam wajalat lan dadekno sapa nar al hadida ing wesi kal hajari kaya dene watu wan nasalan ing menungso kal hadithi kaya dene wesi. Falam usadifu tetapi ni ora nemu sapa ingsun ing fulan. Fayati moko nekani sapa Jibril alaihissalam. Jadi kata Allah, kata malaikat Jibril, ini malaikat Jibril. Dadi sing nyafaati umat Rasulullah gak mung Rasulullah, tapi yo termasuk malaikat Jibril karena menjadi temannya Rasulullah. Jadi ketika malaikat Jibril ini mengitari neraka, terus kemudian malaikat Jibril mendengar ada seorang laki-laki yang membaca ya Hanan, ya Manan, ya Dzal Jalali wal Ikram. Beliau menghadap kepada Allah dan matur kepada Allah, ya Allah, aku ini sudah lama berteman dengan Muhammad. Aku ingin membuat tempatnya Muhammad itu sangat bahagia sekali dan sangat mulia sekali. Lah, karena itu aku mendengar ada umatnya Kanjeng Nabi Muhammad yang masih ada di neraka. Dia sepertinya sudah membaca kalimat ya Hanan, ya Manan, ya Dzal Jalali wal Ikram itu sudah hampir sekitar 40.000 tahun. Maka tolong demi kemuliaan Kanjeng Nabi dan aku sebagai temannya Kanjeng Nabi, selamatkan umatnya Rasulullah. Kemudian kata Allah, ya wis, kalau seperti itu aku berikan syafaatku kepadamu untuk bisa menolong orang laki-laki itu. Sekarang pergilah kau ke malaikat Malik. Sampaikan kepada malaikat Malik untuk mau mengeluarkan laki-laki yang pikiran ya Hanan, ya Manan, ya Dzal Jalali wal Ikram dari neraka untuk dirimu. Sampeyan bilang seperti itu. Akhirnya setelah mendapatkan perintah seperti itu dari Allah, malaikat Jibril pun mendatangi malaikat Malik. Disampaikan kepada malaikat Malik, langsung dikerjakan oleh malaikat Malik. Dicarilah seorang laki-laki yang tadi yang berdoa membaca ya Hanan, ya Manan, ya Dzal Jalali wal Ikram. Dicari sampai 1000 tahun, ya kan? 1000 tahun. Pertama dhek wis ono ndek neraka 40.000, digoleki karo malaikat Malik. Ya kan enggak ketemu sampai 1000 tahun. Waduh situ. Padahal dari malaikat Malik akhirnya keluarlah malaikat Malik bilang kepada malaikat Jibril, aku sudah mencarinya sekitar 1000 tahun, aku belum menemukan. Padahal penduduk neraka itu, ya, padahal di neraka itu kalau batu itu sama seperti halnya kayu. Seperti halnya kayu. Ya. Artinya hancur. Manusia itu hanya seperti besi. Jadi kalau manusia itu sama seperti halnya besi. Jadi cara dibakar itu apa? Tidak menjadi arang dia. Tapi apa? Ya meleleh. Besi kan meleleh kan ya. Kalau batu kan menjadi arang kan dia ya. Kalau batu itu menjadi arang. Kalau besi itu kan meleleh kan ya. Lah iku sing marai soro kaya ngono, sing ana di neraka. Akhirnya mendengar itu malaikat Jibril matur maneh mari Gusti Allah. Padahal sudah usaha kan. Wis, fayaji mendengar itu fayati.
fayati moko nekani sinten Jibrailu malaikat Jibril alaihi salam wa yasjudu lan sujud sinten malaikat Jibril indal arsy ana ing dalam sandinge arsy tanian ing dalam ambelan kang kaping pindho wa yaqulu lan ngucap sinten malaikat Jibril ya Rabbi do pengaran ingsun lam yajidhu ora iso nemoni ing rajul sapa malikun malaikat malik fa'ina moko iku ing dalem endi huwa utawi rajul fayaqulu moko nuli jawab sinten Allah taala alaihi wa luhur sinten Allah ya Jibril Jibril idhab ila malik budal sapa sira Jibril ila malikin maring malaikat malik wa kullan ngucap sapa sira lahu maring malaikat malik annahu satemene rajul iku fi wadi kadza ing dalem jurang mengkene wa fi qori kadza lan ing dalem teleng mengkene dia itu ada di dalam jurang dan ada dalam gorong-gorong itu wa fi riwayatin kadza fi bi'ri kadza wa fi riwayatin lan iku kesebut ing dalem cerita kang liya utawa riwayat kang meneh kadza fi bi'rin kadza di sana wa fi bi'rin itu di dalam sumur bukan di dalam jurang tapi di dalam sumur kaza fi bi'rin kaza ing dalam sumur kaza mengkene fayaji moko nekani sinten Jibril malaikat Jibril alaihi salam wa yukhbiru lan awe kabar wa yakhbiru lan awe kabar sapa Jibril malaikat ing malaikat malik bidzalika kelawan mengkono maudi utawa wadil kadza fayadaku mokondang budal sapa malikun malaikat malik ila dzalikal wati maring mengkono jurang fayajitu moko nuli nemu sapa malik ing rajul gunaka ing dalem mengkono wati mangkusan qad ta'allaqat alaihi alhayat hale wis mangkusan wis kewolak wale wis kuelek enem wis kuelek itu mangkus artinya wis sudah banget jelek lah wis ya mangkusan itu wis cek elek lah wis. Jadi mangkusan itu seperti itu. Mangkusan itu artinya sudah sangat jelek sekali. Iya wis 1000 tahun karo 40.000 Pak. 40.000 tahun wis gak rupa wis Pak. Mangkusan hale kang elek yo kot ta'ala kot teman-teman gantungan alaihi ing atase rajul apa al hayatu pira-pira ula wal aqarib lan pira-pira kala jengking wa alaihi lan iku tetep ing atase rajul apa lalu pira-pira belenggu wasalasilu lan pira-pira rantai kaya kudu maka nuli ngalap sapa malikun malaikat malik torokon ing kuto siji minhu saking rajul waqad soralan teman-teman dadi sapa rajul iku kalfahmi kaya Allah areng ya wa yahriku lan ngobake sapa malik ing rajul wa yajruhu lan narik sapa malik ing rajul ila nafsi maring awake malik fatas kutu moko sebabe ceblok anhu saking rajul opal hayatu pira-pira ula wal aqaribu lan pira-pira kala jengking sumayuriku moko nuli gerakno sapa malik ing rajul sanian ing dalem kang kaping pindho fatas kutu moko nuli ceblok anhu saking rajul apa al-aulalu pira-pira belenggu wasalasilulan rante fayatawajjahu moko dadi madhep ila malikin maring malik fayaqulu moko nuli ngucap sapa rajul ajitani apa to tumeka sapa sira ing ingsun litazidani terapun nambahi siksa sira ing ingsun fil azabi ing dalam urusan siksa litunjiani
litunjani apa to utawa krana nyelametake ate nyelametake sira ingsun fayaqulu moko nuli ngucap sinten Malik la ora la a'lamu orang ngerti sapa ingsun bidzalika kelawan mengkono maji ghaira anna jibrilas sakliyane sak temene malaikat Jibril iku yang taziru kang ngenteni sapa malaikat Jibril ing sira kaya kudu moko nuli ngalap sapa malaikat Malik biadi kelawan gawa tangane rajul fayat ta'um moko nuli menehake sapa Malik ila Jibril maring malaikat Jibril fayakhudhu moko nuli ngalap sapa Jibril malaikat Jibril biadi kelawan tangane rajul wayati lan tumeka sapa Malik bi kelawan gawa sapa Jibril bi kelawan gawa rajul ila sakil asri maring supune ares walaya murulan orang lewati sapa Jibril bi kelawan dorojun ala ahadin nyatase wong siji illa wayakulu angin terus ngucap sapa ahad hadza utawi iki la rajul iku fulanun fulan kana kang ono sapa fulan iku fi jahannam tetep ing dalem neraka jahannam arba'ina ing dalem mungsa 40 apane alfa amin 1000 taune fayaqulu maka nuli ngucap sapa rajul ma'a Jibril sertane malaikat Jibril indal arsy ono ing dalam sandinge arsy fayaqulu maka nuli dawuh sinten Allah taala le maulu sinten Allah lahu maring rajul ya abdi do kawula ingsun alam yakun apa to ora ono apa kalami ucapan ingsun iku baina azharikum ana ing dalem mburi sira kabeh alam ab'asa apa to ora ngutus sapa ingsun ilaikum maring sira ar-rasula ing utusan alam ya'murukum apa to ora perintah ing sira sapa ar-rasulu utusan bil ma'rufi kelawan gawe bagus walam yanhakum tetapi ne ora gelem nyegah sapa sira ing nyegah sapa sira ing rasul anil mungkari walam yanhakum tetapi ora gelem nyegah sapa sira anil mungkari saking perkara kang mungkar fayaqulu moko nuli ngucap sapa rajul bala nggih ya rabbi do pangeran ingsun waira anni angin sak temene ingsun iku dalam tuwis zalim sapa ingsun nafsi ing awak dhewe ingsun faktaraftu moko ngerti sapa ingsun bidambi kelawan dosa ingsun faghfir mugi ngapura panjenengan li damel ingsun ya rabbi do pangeran ingsun bihakima kelawan haki perkara ana kang utawi ingsun iku kultu wis gelem ngucap sapa ingsun ing ma arba'ina ing dalem bangsa 40 apane alfa amin 1000 taune finnari ing dalem neraka ya hannanu ya mannanu in taghfir ya hannanu nyatane mengucap ya hannan ya mannan in taghfir lamun gelem ngapura panjenengan li kamil ingsun fayaqulu in taghfir mugi-mugi purun ngapura panjenengan li maring ingsun fayaqulu moko nuli jawab sinten Allah taala ale maulu sinten Allah ghafartu wis ngapura sapa ingsun laka kanggo sira wa habtu kalan wis menehi sapa sira ing sira sapa Jibril ing malaikat Jibril wa wahabtu kalan wis menehi sapa ingsun ing sira Jibril li Jibril maring malaikat Jibril wa taktuka lan wis merdekake sapa ingsun ing sira minan nari saking neraka bisyafaati kelawan syafaati malaikat Jibril Kala nuli ngucap sinten Kanjeng Nabi fayadabu moko nuli budal sinten Jibril bi kelawan birajul ilal jannati melaku maring swarga wayang silu lan ngedusi dhisik sapa malaikat Jibril ing rajul bima'il hayati kelawan banyu kehidupan banyu penguripan wa ma'il kausari lan banyune telaga kausar fatadhabu moko nuli ilang anu saking rajul apa si ma'ahlin nari tondone ahli neraka fayadkhulu moko nuli banjingno malaikat Jibril ing rajul al jannata ing dalam swarga ba'da dalika ing dalam sawisé mengkono ihsan
wa yaslimu lan salam sapa malaikat Jibril ala Muhammadin alaihi salatu wasalam maring Kanjeng Nabi Muhammad. Wa yaqulu lan ucap sapa Jibril ya Muhammadi ya Muhammad sonatu wis akeh sapa ingsun fiye ing dalem rajul maka naka ing dalem panggonane panjenengan soniatan ing kebagusan kaya kulo soniatan maka naka ing dalem panggonan tuan soniatan kang bagus kaya kulo moko nuli dawuh seken Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam naam yo bener sonaa wa fil hadits lan iku tetep ing dalam kesebut ing dalam hadis annal hasana sak temene perkara kang bagus annal hasana sak temene Syekh Hasan Al Basri iku kala dawuh sinten Hasan Al Basri Allahumma du Gusti Allah ijami mungkin dadekno panjenengan ing ingsun miman setengah saking wong yen kang padha ngarep-ngarep utawa selamat sapa man minha saking nar ba'da arba'ina ing dalam sawise moksa 40 apane alfa amin 1000 taune ingkana lamun ana apa kelakuan iku labudha ora kena ora li kedue ingsun min an adkhulaha saking yen to mlebu sapa ingsun ing nar besok midambi sebab olone dosa ingsun. Jadi setelah malaikat Jibril menghadap kepada Allah bahwasanya malaikat Malik mencari orang yang dicari oleh malaikat Jibril itu sudah tidak ditemukan. Akhirnya malaikat Jibril matur, ya Allah, malaikat Malik ternyata tidak bisa menemukan ya Allah, kan gitu. Ceritanya kan seperti itu. Ya Allah, ternyata malaikat Malik tidak bisa menemukan. Yo, lek ngono kandakno kalau seperti itu sekarang sampean segera kembali ke malaikat Malik sampaikan kalau si laki-laki ini ada di jurang ini sudah ditunjukkan lengkap dengan ceritanya. Setelah itu karena itu kembalilah malaikat Jibril mengunjungi malaikat Malik dan menyampaikan apa yang diberitakan oleh Allah kalau si lelaki ini ada di tempat tertentu. Lalu setelah itu dicarilah betul oleh malaikat Malik, dicari ketemu. Nah setelah ketemu malaikat Malik bilang, wahai laki-laki ikutlah denganku. Kata si laki-laki yang membaca ya Hanan ya Manan ya Dzal Jalali wal Ikram itu, atas alasan apa kamu datang ke sini? Apakah kamu ingin menambah siksa ataukah kamu ingin membebaskan aku dari api neraka ini? Aku tidak tahu. Yang jelas sekarang aku tidak tahu alasanku mendatangimu, aku tidak tahu, kata malaikat Malik. Yang jelas sekarang kamu dicari oleh malaikat Jibril. Ikutlah denganku. Setelah ikut, ya wis ikut diserahkan kepada malaikat Jibril. Oleh malaikat Jibril dihadapkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Kemudian seorang laki-laki ini berkata kepada Allah, ya Allah, ampunilah aku dengan keberkahan kalimat yang senantiasa aku bacakan, yaitu kalimat ya Hanan ya Manan, ya. Semoga engkau mau mengampuni aku. Dijawab oleh Allah, ketahuilah kalau ternyata zikiranmu itu didengarkan oleh malaikat Jibril, dan sekarang aku sudah membebaskan semua dosa-dosamu, dan sekarang aku serahkan engkau kepada malaikat Jibril. Akhirnya malaikat Jibril dibawa ke surganya Allah. Cuman sebelum dibawa yois diresiki, sudah dibersihkan. Sing menarik, waktu diangkat oleh malaikat Jibril oleh malaikat Malik tekan rokok, diangkat wis kotok koyo ireng ya kan koyo wowo, artinya kayak wis hitam. Terus akeh kalajengkenge, terus akeh ulone ya kan. Banyak ularnya, banyak kalajengkengnya. Diangkat, digibas-gibas kaya ngene. Terus habis itu yang kedua digibas-gibaskan lagi, rantainya yang keluar. Jadi digibaskan 2 kali oleh malaikat Malik. Nah, itu cerita yang diterima oleh Rasulullah atas peristiwa orang yang membaca ya Hanan ya Manan ya Dzal Jalali wal Ikram. Setelah mereka dibebaskan, malaikat Jibril bersama dengan pemuda itu membawa ke surga.
Kemudian malaikat Jibril laporan kepada Kanjeng Nabi, ya kan? Kemudian malaikat Jibril laporan kepada Kanjeng Nabi, ya Rasul, alhamdulillah aku telah menemukan umatmu yang berada di jurang neraka. Dia membaca doa ya Hanan ya Manan, dan sekarang dia sudah aku tempatkan ke tempat yang begitulah yang layak. Akhirnya mendengarkan hadis ini, ya, ini malaikat siapa? Mendengarkan hadis ini, ya kan? Mendengarkan hadis ini, Hasan Al-Basri itu langsung berdoa kepada Allah, ya Allah, seandainya aku masuk orang yang ditakdirkan masuk ke neraka, katanya Syekh Hasan Al-Basri, maka paling tidak jadikan aku orang yang seperti ini tadi, yang bisa diangkat oleh Allah dari api neraka selama 40.000 tahun. Jadi lek kepeksa ya Allah aku anjene ditakdir karo panjenengan mlebet neraka, ya gak apa-apa. Tapi minimal 40.000 tahun aku wis ditintas maneh. Tapi insyaallah gak kira oleh Syekh Hasan Al-Basri. Syekh Hasan Al-Basri itu adalah ulama sufi terkenal ini. Ulama Syekh Hasan Al-Basri ini ulama sufi terkenal gitu loh. Jelas gak kira. Tapi Syekh Hasan Al-Basri itu mendengar hadis ini, ndungone yo gak mulu-mulu. Ya Allah, seandainya aku memang ditakdirkan masuk ke neraka, enggak apa-apa, aku tetap terima. Tapi paling tidak samakan seperti orang yang ini, yang diangkat kembali oleh Allah setelah 40.000 tahun, atau minimal dadi wong sing tetap kelem dikir maring Gusti Allah meskipun ada di dalam neraka. Dikirane ya Hanan, ya Manan, ya Dzal Jalali wal Ikram. Dikirane ringan, tapi yo lek gak istiqomah mulai di dunya yo gak ono amal sing ketrima. Oke, lanjut. Jadi seperti itu keistimewaan dari pikiran kalimat ya Hanan, ya Manan, ya Dzal Jalali wal Ikram.